saben bengi nyawangku saben bengi nyawang Buyung Salia karo Nini Artek jajal ki mumbul ki wong nyanding karo wong ayu sing kaya gue bawane ya mantuke rosa banget iya yen memajang mung nganggo kaya laci janur goyangane laci janur kuning jon goyangane laci kan ke depan aku ke belakang iki ya kembang wae weton pacitan sarwa jogete kaya kiye. Kakak Kilaci ora kaya kowe. Kepriwe? Oh iya. Itu mah beda versi. Oh, beda ya? Iya. Coba kamu ikut goyang Madura. Goyang Madura. Ayo deh lanjut. Panas hotel. Sudyan aling-aling capek gunung iyo ayo temenan sih ajak kesuwe kaki laci ngoindange mlebu ya Natian wadon sapa suling kumandang suarane jenang kula akeh aja lali agamane salat limang wektu banyu
bawa. mengko kowe ora siki ya. Jan. Oh iya. Diwenang siki lho ora apa-apa padahal Lin. Kang Laci. Oke temen duite wong dadi limas kok duite akeh jebule ya. Yo. Kita wae nganggo iringane calung ya. Nah, Nggih, sing wong, penting nggih. caping ngono. Panyuwune niki sing ngangge calung. Bener yo, diaturke. Iyo. Ya ya. Jolale lale. Ayo Mama Kersa nyanyi bareng. Minang karo kilo. Siti. Dalem. Ora priksa. Mama kate maju. Nah, aja mundur-mundur ngono Sekang nabrak. Trata Sampang Kaliwangi khususnya ya rawuh. Nggih, Pun alhamdulillah. Bapak RW matur suwun Pak RW. Ngaturaken sugeng rawuh. Ngono. Katurang pinarak lenggah sawetawis. Ditenggo lagune ugi nggih Ki. bener, Pak iya. RW. Lah. Ya dilanjut. Syukur bisa Syukur bisa Makarya sareng LG Audio. Iya joget. Monggo matur suwun kanggo kanca DPS Video Shooting. Iki bareng Bang Ijan. Asik. Ayo iya iya. Kita katir-katir. Katir-kitir. Asik. Masuk yo.
apa